Bukan di sana. Kondi kan? Oma, kena apa kan oma? Ayo coba sis. Ayo. Pak sis enak ini. Apa angin banter maju layangan ki po enak iki. Pak demu api men tapi iya. Toko apa lagi? Sembarang piro? 1000. Barang tuh 200. Oh yos, wis tak ngode ya. Yo. Wis tak tiba lero. Bisa konco. Beda kok piye? Kene aku lagi saya piro? 100. Arep men kok piye to model iki? Kawan ndi iso men duit. Lu mana dhewe, Mas? Lho, jalan-jalan. Piro? 100. Heeh. Coba 100 to. Tapi ya mau 300 juta. 300 loh. Tambahin 50. 350. Wis kau kok. Yo. Ya, alhamdulillah ada duit. Ini padamu gue menjeru ya. Aku menjeru. Gue menjeru. Baru kita jumpa. Jadi catnya. Kenapa? Kamu nasi aku ya? Hati-hati ya. Saya. Oh yo. Saya. Batu pun tak. Kasih saya. Ono madhepe. Banter ora iki. Wis aku matur. Bayu. Ayo, Mas. Timaya dimaki. Oh, yo, saya, yo, betul. Aku ngomong, pede benak balik lagi. Santai, betul. Yo. Terus nolakumu dong aku kanggo awakmu. Muga kowe enggal nemokke dalanmu. Ngopo biyen kowe teko yen akhire arep lunga. Ngarepke balesan tresno nanging mung mbok sia-sia. Pancen lampe pikiranmu, pancen luwes omonganmu. Nanging opo kabeh kuwi mung tanggo ngarani aku. Ngopo biyen kowe teko yen akhire arep lunga. Ngarepke balesan tresno nanging mung mbok sia-sia. Opo, wis pedes menak iki. Wis, kejawaban lah.